tahu ora iso mlaku luput. Iso omong-omongan iki mandi. Wah, Mbak, apa Antasena? Aku iki dadi muridmu, Mbak. Sedakno, Mbak. Sedange piye? Mbak aku iki sedakno supaya dibujuk sinden gitu, Mbak. Ndak, Mbak. Cakake mandi unimu. Iya, nang wong mau. Lah kok jebul Bali ora pamit karo sing omah. Tekone ora kula nuwun, baline ora pamit. Lho, jare wong Jawa kok ora duwe etika, ora duwe tata krama. Tata susilane ora ana. Tata susila tengkleng ora ana. Ora ngangge tengkleng. Prabu Baladewa. Mando sing gadah capku, mando sing gadah capku. Kowe tak sedake bingung ora weruh dalan, ora ketemu wong. Prabu dalan iki. Dalan iki ndi? Jane nggih kumpul tengere lho. Kok tengere piye? Modale wau rar tuku gading rumeng wetan. Lah iki teko ngendi lan ku malah Sragen ngaleh. Oh, lha nang Klangon ngono kok malah. Iku kok begini iki pripun? Lah iki Prabu to? Pripun? Nole amburimu sapa? Wah dibingungke iki. Sampai dibingungke. Mula wong niku ampun milani dadane sanes. Nek pinanggih kok ngampuh kaya ngoten iki ora mengke. Kula karo sampeyan uripe delak-delak. Sampeyan pun Sekti Mandraguna ten negari Mandura yen mriki kalah sekti kalih Kyai niku. Lah terus piye Prabu Dola saene sampeyan ketemu guru. Lah sing guru ya kakangan omah gue mau berpangku mriku kena. Raden omah mau berpangku. Prabu Dewa piye? Niatmu kok omahmu kepiye? Sediaku bakal meguru kan Begawan Sabdawala di Begani Dawala. Lho megurumu perkara apa? Negara Mandura lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara. Larang sandang, larang mangan. Pagebluk tempuh marang negara Mandura. Esuk loro, sore temekane mati. Sore loro, esuk temekane mati. Mendina kuwi ana wong mati. Ibarate orang mati siji nganti teko ewon-ewon negara Mandura. Mula Gusti kang akeh jagat yo sing urip mangsit kan Baladewa. Negara Mandura bisa waro jati teman nirmala yen to Baladewa kinen meguru pandhita sing jenenge Yudawala sing mapan ana Pertapan Cakrawala. Lah apa ya bener kowe iki Yudawala? Lah aku tak ngarep tak nerangake to. Kene iki nang Yudawala. Nek kowe dudu Petruk kene iki ora ning Petruk. Lah kowe bakal madhep mantep ora nggo guru. Ya yen ngono aku tak madhep mantep kaya negaraku bakune bisa ayem tentrem bagya mulya. Ya Baladewa, apa penjaluk bakat turuti? Penjalukmu apa kowe bakatan turuti? Baladewa dura-dura iki dadi murid Begawan Yudawala. Ini ya kurang tata kramamu lho kurang piye? Kowe kuwi murid aku guru kena apa? Kowe murid aku guru gurune Malangkrik kok muridé Malangkrik. Tata kramamu ngendi? Sekolahmu ki ngendi? Murid ngadep guru kuwi kudu tata krama. Nah, iki niku den lenggahe pendidikan enten ngadap mriki ya. Ngoten iki jenenge tata krama, tata susila utawi udanegara. Nek tembunge sakniki etika. Niku sing duwe wong Jawa. Lha nek wong Jawa mboten duwe. Tas pendidik ngoten iki niku
wong Jawa ngono ya Prabu to nggih. Ya wis aku ngerti apa kan dadi sediamu. Ya sing kurang tata krama lho, kurang kepiye? Kowe murid aku guru, murid karo guru iku kudu basa. Wong basa nek boten basa sampeyan disediake, mengko sampeyan niku gudiken kapok sampeyan. Niku wong ampul. Ngono ya Prabu to nggih. Nggih, pedamu kok nderek kesanipun Paduka Penemban. Yen ngono kowe do ning mburi kene bakal karon Prayi Agung. Prabu Duryudana. Sing mriki pimpin Dono dal pati sing kuni. Ya, aku Durna. Iya, aku pati sing kuni. Dene rawe Prabu Duryudana marang petapan ki duwe sedya apa? Sedyaku bakal nunduk kalon kowe. Sing mari mapan ana tetapan Cakrawala iki. Ya, kowe kudu minggat saka papan kene, kudu minggat takon to sapa? Anggep apa kowe? Matur kati pendhita kene. Arep nyanyi arep pendhita Dono apa piye? Apa masamu ampun dapurmu karo Dono? Aku ki matur kati pendhita. Lah kok matur kati pendhita arep ngono apa kowe? Iya. Pancen. Pinter kowe. Loh, salah luputku. Aku bukan lunga salah kene iki salah luputku apa? Cetha salah luputmu. Para kawula negara Ngastina, muda-mudi akeh sing dadi muridmu. Saben bali manegara Ngastina ora percaya pikirane Prabu Duryudana. Kabeh ora percaya arep pinaku. Saben muridmu sing saka negara Ngastina ora percaya arep pikirane Prabu Duryudana. Madu gawe tulisan penting tekan dalan. Duryudana medhut. Kaya ngene iki kena kawruhmu. Wadune dhewe aku minggat rampung nyawam. Prabu Duryudana piye? Prabu Duryudana kuwi mau dadi ratu. Monggo kawulamu ora percaya Prabu Duryudana. Kaya ngono aja nyalahke aku. Dene sing salah ki dudu aku, nek sing salah ki Prabu Duryudana. Ya kok bisa ngluput kowe aku nganggo dasar apa? Prabu Duryudana dilantik dadi ratu ana negara Ngastina. Terus Pak cilik sing muni, Pak cilik sing ngene iki lho, kok dadeke pati. Apa rene muliyane piye? Kalau sadadi musik atomarmu kok dadeke sekretaris negara. Durmagati kae dadi kepala bidang pun pertanian. Kae ora gedak apa-apa. Ngono ya ngono ning aja ngono Prabu Duryudana. Dene kowe sasedulurmu cacah 100 padha urip mulya, nanging kaulamu padha urip perkasa. Duryudana, kowe tumindakmu ora duwe tanggung jawab marang kawulamu mongko kowe kudu diblanja kan para kawula. Prabu Duryudana. Nek kok terus-terus tumindakmu sing kaya mangkon adigang-adigo kadibuna, terus kowe mau dadi pejabat negara uga dadi ratune negara Ngastina. Dene pejabatmu kowe mau mungkin ana bondo medeni marang kawulamu. Kowe mumpuke bondo negara nganti ora ana detok Prabu Duryudana. Mandha sing dadi ucapku nek Duryudana kemindak saka makan ora mari-mari bakal lumpuh Duryudana. Waduh Penemban ora bisa mlaku dicucuk. Sedake mbahku ora iso mlaku lumpuh. Iso omong-omongan iki mandi. Wah, Mbak, apa Antasena? Aku iki dadi muridmu, Mbak. Sedakno, Mbak. Sedake piye? Mbak aku iki sedakno supaya dibojo sinden gitu, Mbak.
Enggak, Pak. Cakake mandi unimu. Iya tak turuti, ning kowe ndloro gudik sajeke urip piye? Wah, wah, luwe. Wes. Antasena lan Anoman. Iya, wonten dawuh. Iya, Pak. Iya, Pak. Jroning dina iki kowe kudu njaga katemane pertaman Cakrawala kene. Iya, wis tak akan dawuh Paduka. Mula nggonmu njaga katemane desa kene aja nganti karahinan, aja nganti karahinan.